Jalur iku lapo Bapak nelencis. Wah, suhune nyantai suhune sambil pegang rokok. Suhune kuat. Mungkin anda orang kayak golek orang di tengah-tengah kok. Tidak boleh begitu ini enggak. Jos. Oke. Laran seje iki kan andan. Habibie kok. Habibie. Habibie kan kowe nang kono. Kuat ya sik kuat aja. Pegae panggung. Panggung ketoprak apa dangdut iki? Sing Jawa ben Jawa lah bare. Nek sing cekak nanggung ora nanggung lah. Ngono kan biyen. Dilangi, ngomong kok.